Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare para pemirang setya Radio Tok Tok? Bareng malih kalian kula Anindya Ayu Kusmaning Tias teng Radio Tok Tok FM. Teng mriki kula badhe ngawakaken sandiwara radio kanthi irah-irahan sang kuryang dening kelompok setunggal. Kanthi para praga antara lain: 1. Alivia dados Selir Raja, 2. Anggita dados Jin Ijo, 3. Aurelia dados Biung Ratu, 4. Dea dados Situmang, 5. Desmita dados Dayang Sumbi, 6. Dimas dados Sang Kuryang utawi Jaka, 7. Jaki dados Raja Sungging Prabangkara, 8. Ersina dados Jin Abang. Sumangga sugeng midhangetaken. Ing jaman biyen wonten satunggaling raja kang sakti mandraguna. Asmaning raja puniku yaiku Raja Sungging Prabangkara. Raja Sungging Prabangkara gadhah lare estri naminipun Dayang Sumbi lan gesang sareng wonten kraton. Dayang Sumbi gesang dados prawan ingkang elok sanget. Amargi kaendahane, mula akeh raja lan pangeran sing pingin bebrayan kalian Dayang Sumbi. Nanging dheweke nolak kabeh lamaran para raja lan pangeran iku. Dayang Sumbi keganggu karo tumindake para raja lan pangeran sing perang kanggo ngentokake ati Dayang Sumbi. Sinuhun, kula mboten saged nyawang peperangan para raja niku sinuhun. Sumbi anakku, apa sing bisa Rama lakoni kanggo awakmu anakku? Bilih sinuhun marengaken, kula badhe nyingkirake awak wonten Gumuk Colokwwana sinuhun. Aku ora tegen sliramu dhewean ning alas anakku. Aku bakal golekake kanca kanggo sliramu. Sinten rencangipun damel kula sinuhun? Situmang. Kirek sakti kang setya marang aku, iku bakal dadi kancamu ning alas. Nggih sinuhun. Pungkasanipun, Dayang Sumbi keparing izin saking raja lan nyingkrihake awake ing bukit kanthi diiringi kirik lanang sing jenenge Situmang. Kanggo ngisi kalodhangan, Dayang Sumbi uga nenun. Nalika nenun, alat tenun kasebut ambruk bola-bali. Mula Dayang Sumbi mau ujar, Sapa wae sing gelem balekake alat tenunku sing wis dawah, yen lanang bakal dadi bojoku. Yen wedok bakal tak dadekake sedulurku. Dayang Sumbi, niki minangka alat tenun panjenengan. Tumang, apa kowe krungu apa sing tak ucapke mau? Nggih Dayang Sumbi, kula jodohipun panjenengan. Menika sedaya nggih takdir dhateng Sang Hyang Rumuhun. Yen pancen iki takdir dhateng Sang Hyang Rumuhun, bakal tak lakoni. Dayang Sumbi bebrayan kalian Situmang sing jebule titisaning dewa kang dikutuk lan dibuang menyang bumi. Sawetara wulan sawise bebrayan, Dayang Sumbi meteng. Kedadian iki dipun ngertosi dening raja nglangkungi sliripun. Nuwun sewu sinuhun. Ana apa? Sinuhun, kula midhanget saking para wargi wonten wana menawi Dayang Sumbi saweg mbobot sinuhun. Apa? Kebangetan. Prajurit, gawa Dayang Sumbi balik ning kraton. Raja Sungging Prabangkara murka sanget kalian Dayang Sumbi. Pungkasanipun Dayang Sumbi ngakoni menawi Situmang menika bapak saking larinipun. Ampun sinuhun. Ra ngajar kowe iki Dayang Sumbi. Algojo. Siksa Dayang Sumbi karo Situmang. Wis anakku, bayi sing ana ning weteng Sumbi iku putumu, saha penerus tata kerajaan iki anakku. Ampun sinuhun. Nasib becik lan ana ning tanganmu Sumbi. Minggat teko kraton lan gedhekno anakmu Sumbi. Iki dawuhku. Matur nuwun sanget sinuhun. Ora let suwe, Dayang Sumbi nglahirake bayi lanang kang dijenengi Jaka. Jaka dadi bocah lanang sing pinter lan jago mburu. Sawentawis puniku, Situmang tansah setya ngancani Jaka lan ibunipun wonten tengahing alas.
Nanging, Situmang duwe pesen gawe Dayang Sumbi yen ora bakal nyukani kebeneran dening Jaka menawi Situmang menika bapaknipun Jaka. Sumbi, bilih lare kita taken sinten bapanipun. Sampun nate nyukani ngartos menawi aku bapanipun lare iku. Ing setunggaling dinten, Dayang Sumbi ngengken Jaka kangge mburu ati kidang wonten tengahing alas dibaturi dening Situmang. Amargi kacilakan, jemparing Jaka malah nusuk wonten gulu Situmang. Situmang ubah wujud dados manungsa lan nedha Jaka mendhet manahipun Situmang. Dina iki aku kudu entuk ati kidang niku gawe ibuku. Tumang. Minggir. Tumang. Sepurane aku Tumang, aku ora sengaja. Joko, biungmu jalo ati kidang to. Tokno ladingmu Joko, cupuken atiku iki. Aku ora iso Tumang. Pungkasanipun Jaka mulih mbeta ati Situmang kangge ibunipun. Badanipun kebak rah lan rai ingkang pucet lan lesu. Damelipun ajrih nyukani ngertos dening Dayang Sumbi. Menawi ati ingkang dibeta menika ati Situmang. Bu, kula mbeta ati damel ibu. Biu, anakku, matur nuwun. Situmang ini tole, kok ibu ora ketok? Ibu mboten nate kepanggih Situmang malih. Amergi manahipun saweg ibu beta. Apa? Kurang ajar. Ampun, Bu. Minggat kowe Joko. Jaka ninggalaken griya lan Dayang Sumbi. Piyambaknipun mlajeng dhateng arah guwa Kramat lan ngaso wonten ngrika. Kasunyatanipun duginipun Jaka dipun sambut sae dening para jin wonten ngrika. Para jin punika ngreksa ngedekaken Jaka saha nglatih kesaktian Jaka. Ngantos piyambaknipun sampun yuswa lan dados jaler ingkang sakti. Kesaktenanmu iki ora ana tandingane. Iya Jaka, karo kesaktenanmu iki lan pasuryan sing bagus, pasti akeh wadon sing kesemsem. Hus, emang iku tujuan awak dhewe ngomong Jaka. Jaka ero to, tujuanku ngedekake awakmu iku supaya awakmu iso ngebebasaken negara iki saka keangkara murkoan. Iya, aku roh. Amarga kesaktenanmu wis cukup, ora pantes yen jenengmu iku Jaka. Piye, Bang? Iya, aku setuju. Piye yen jenengmu dadi Sangkuriang? Sang Kuryang koyoke apik. Aku gelem. Mantap. Sang Kuryang nindakaken ayahan pertamanipun dening nentang kebijakan Raja Sungging Prabangkara ingkang meres bondo warga alit. Sang Kuryang nentang kebijakan punika kaliyan besmi pendapi kraton. Raja Sungging Prabangkara, metu aku Sang Kuryang. Sapa arek jalriku? Ojo-ojo dheweke sing bakar pendopo kraton. Kurang ajar. Kita kedhe nyukani ngertos Raja Seganten Biung Ratu. Iya, ayo. Putraku, arek sing bakar pendopo kraton ana ning ngarep. Nggih, Biung, kula pun ngertos. Laris sing ora ro kesaktianku. Kita kedah enggal mejahi pemberontak Sinuhun. Bilih mboten wargi ingkang saya nyisahaken Sinuhun. Iku pasti. Pungkasanipun Raja Sungging Prabangkara manggihi Sang Kuryang lan siap kagem perang.
Amargi kesombongan Raja Sungging Prabangkara, piyambaknipun nolak rencangan prajurit kagem nyerang Sangkuriang. Amargi puniku, Raja Sungging Prabangkara kawon ketusuk déning pedhangnipun piyambak. Anakku, Sungging, aja ninggalne ibu, Nak. Prajurit, tangkep Sangkuriang lan gawa ning penjara. Amargi kekatahan prajurit ingkang bujengipun, Sangkuriang kesah dhateng kebon jagung. Wanci madosi papan delik, Sangkuriang ditarik dening tiyang estri, yaiku Dayang Sumbi. Dayang Sumbi ngagengani anugrah saking Sang Hyang Rumuhun menika mboten nate sepuh. Sangkuriang ingkang kesengsem dening keindahan Dayang Sumbi boten rumaosi menawi Dayang Sumbi niku ibunipun. Kowe aman ning kene, Kang. Aku krungu ceritamu yang tentang kebijakan raja. Iya, iku aku. Sopo jenengmu, Kang? Jenengku Sangkuriang. Oh, koyoke prajurit wis lunga, Kang Mas iso ngalih. Sapa jenengmu? Aku warga anyar ning kene. Dadi ora roh jenengmu. Kowe ora perlu ero jenengku, Kang. Celukna aku Nyik. Nyik, seliramu endah lan tulus. Yen tak pikir, seliramu bakal bahaya yang cedak karo aku. Aku bakal lunga, Nyik. Matur nuwun kebecikanmu. Kang, aku pisan badhe lunga teko desa iki, Kang. Pasti ajeng akeh perampok bilih ana raja sing sedih. Milo karo aku, Nyik. Aku pasti bakal jaga seliramu. Matur nuwun, Kang. Sangkuriang lan Dayang Sumbi tindak sareng dhateng pinggir alas cedhak lepen. Piyambanipun yasa griya lan niat kagem bebrayan. Boten setunggaling saking piyambaknipun sedaya ingkang sumerep keleresan menawi piyambaknipun menika putra lan ibu. Ngantos ing setunggaling dinten, wanci Dayang Sumbi ngelus sirah Sangkuriang, piyambaknipun ngrasakaken bab ingkang aneh. Kang, sliramu iku pendekar. Wonten napa ana cacat teng sirahmu, Kang? Aku entuk cacat iki pas aku jek cilik. Aku biyen tau mateni kirik nang omah. Lan biyen ku ngantem watu. Ana ning sirahku iki. Hah? Apa? Apa kowe inget sapa jeneng ibumu? Aku ora inget. Amarga umurku sik cilik. Ana apa, Nyik? Jaka. Jeneng sejatimu Jaka, kan? Nyik, teko endi sliramu ngerti jeneng cilikku? Jaka, aku iki ibumu, Jaka. Dayang Sumbi. Ora mungkin, Nyik. Ibuku wis sedo. Ana apa sliramu wecanten kados niku, Nyik? Aku iki tresno marang sliramu lan kajeng bebrayan kalian sliramu, Nyik. Iku ora mungkin. Ora ana ibu sing bebrayan karo anake dhewe. Sliramu ki dudu ibuku Dayang Sumbi. Aku bakal omah kalian sliramu. Apa wae taruhanipun? Bakal sliramu ku ibuku. Bila sliramu ku ibuku, terus apa sejatine bapakku? Nggih pun Sangkuriang. Aku bakal nuruti pengarepanmu. Nanging kebeki rumiyin syarat-syaratku. Apa wae kageman sliramu? Aku pengen sliramu bendung kali Citarum. Dadosaken lembah iku satunggaling danau. Lan gawe baita kanggo aku layar. Iku kabeh kudu rampung sedurung jebule srengenge. Apa kowe sanggup? Tenang ae. Kabeh ku bakal rampung ing wektale. Sangkuriang langsung ngerjakaken syarat saking Dayang Sumbi niku déning ngulemi para jin kangge ngrencangipun ngrampungaken sedaya leres ing wekdalipun. Apa Sangkuriang? Aku perlu bebantuanmu. Aku pengen kowe kabeh ndung kali iki sampe dadi danau. Lan kuwi kudu rampung bengi iki pisan. Ana apa sejatine? Awakmu sampai pengen bendung kali iki? Opo iki salah sijine tugasmu kanggo ngebebasaken negeri iki saka keangkara murkaan? Kangge wektu iki ora jin. Iki kabeh syarat teko calon garwaku. He.
Kita bakal ngerencangimu. Ayo. Dalu sampun dugi rawuh. Dano sampun bibar dikerjakaken. Namung baita damel sangkuriang mawon pun ingkang saweg dipun kerjakaken. Dayang Sumbi kaget sumerep pendamelan sangkuriang ingkang meh bibar. Dayang Sumbi ndonga dhateng Sang Hyang Rumuhun lan nyuwun supados srengenge enggal jebul. Mula syarat ingkang dipun parengaken Dayang Sumbi boten keparing bibar. Jaka! Sang Hyang Rumuhun ora ngersani sesambetan kita. Amargi dhewekmu iku anakku. Apa maksudmu, Nyik? Delokan Jaka, srengenge wis jebul. Dhewekmu sanding ngebeki janji. Nyik, senadyan aku sadhe ngebaki janji, nanging aku bakal tetep bebrayan kalian sliramu. Ora Jaka, sliramu wis diasuk nafsu anakku. Nafsu kalian estri. Iki gawe sliramu kesupen dening tugasmu. Damel negeri iki bebas saking keangkaran murkaan Jaka. Panjenengan estu ibunipun kula. Ngampunaken kula Ibu. Kula sampun kedadar denging nafsu donya. Mula nyupetaken tujuan utamanipun kula menika kagem bebasaken negeri saking keangkara murkaan. Sangkuriang Getun sampun nyupekaken tujuan gesangipun. Sangkuriang ngeding baita damelanipun ingkang meh bibar. Konon baita puniku njelma dados setunggaling redi ingkang lestantu. Redi puniku naminipun Tangkuban Prahu. Mekanten persembahan Sandiwara Radio dening kelompok setunggal. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.